Ya Allah, iki virus kapan ilange? Mendina ya ora ono penggawean kepiye iki? Gawean ora ono, pemasukan yo seret. Duh, pengeluaran banget akeh, ya Allah. Udan tangis sehat. Nah, iki ngopo sih? Ya, beli kok bikin loros. Aku bener. Sabar aja. Astagfirullahaladzim. Kowe iki ngopo tengok-tengok loro meneng wae. Aku lagi mumet yo. Piye sik kene cerita-cerita dong. Piye yo? Lagi penggawean. Duit ora duwe. Niki sing wae solusi ora ono. Wes saiki ngene, Bro, aku duwe solusi. Winginane aku ki tombok nomor. Aku dikeki nomor dukun ya, ning gone kulonan ngono. Ndelalah aku untuk buntut, Bro. Aku iso nebas pari, iso tuku motor, iso usaha ngene-ngene. Piye kowe berminat ta ora? Jenenge togel ya dosa. Mosok iya aku arep tambok togel ya. Nak ngomong masalah dosa, kabeh menungso ki intine padha wae. Cuman mereka mempunyai cara masing-masing untuk menempuh jalur dosa. Ya, untuk menempuh jalur dosa, sing dosane ngene, ana sing dosane ngene. Wis, dadi awake dhewe serasa mikir iku. Daripada alami koyo ngene kan, wis kepepet, wis madhep piye neh. Wis lah daripada awakmu mumet ya, mending melok saran wae yen kowe berminat. Ngobengi awake dhewe survei lokasi. Ya, tak enteni jam 09.00. Apa aku mbok ndani iso. Wis ngono carane aku wis mantep wis mumet pikirku aja mumet wis bos peteng dalanku wis ngene wae aku dono solusine carane dono sapa dukune ngangge carane langsung mangkat. Oke, sini dulu ya. Ngobrolnya aku tak OTW ning gone jam 09.00. Siap. Oke, sip. Iya. Aku bebas ya, Siap. Cak injing ndi ngajak coba togel ora teko-teko. Ya baru ngenteni tujuan teh corona telepone bocah. Wah, endi Cak Wawan wis siap-siap ngene. Jeringan sido ta ora ya? Telepon-telepon yo ora neng. Oh, iki apa wong telepon? Halo. Halo. Neng ndi kowe? Niat tenan ta lagi gila. Iya wis tenang wae, oke, siap. Siap merapat. Wis nani wae ya. Aku dilungkaskan kono lah. Oke, iki waktune wis cukup. Yo, cepat. Tak bengi. Wis aku OTW. Nani, oke siap? Siap. Halo, Bro. Wih, suwe temen tak enteni lho. Gampang lah. Noh, mangan sik. Nom-noman panane warneng. Lockdown iki corona, arti corona. Ono isine to iki. Ono sini apa iki? Tenang wae, Bro. Iki wae wong sulap yo. Kita lihat ya kosong ya, ini kosong, enggak ada ininya kan tuh. Lu. Oh ya anjing asiji kok ngene ah. iya iki. Saiki. Lagi ngomong-ngomong soal karate. Wis siap kita dulu. Yo wis, kok gua nonton. Kudu lengkap, Bro. Cuma main soal syarat. es teh manis. Oke, yang satunya lagi. Iki karo kembang kemangi. Oke, masuk ya. Ini menyesuaikan lah. Tapi lho,
Gue serat ini demit udah ngamuk tau orang. Saiki zamane 2020, Bro. Dadi setan iki melu-melu nyal ya. Wis jaman-jaman kembang beres ora usum. Ngono lho. Oke, wis cak lokasi wae saiki yo. Ayo. Aku juga nganu syaratnya kowe. Saiki wae. Ayo Kita tantuk larang aku. Mlempem kowe. wae. Ayo. Sini dilecak. Ini tenang wae lah. Cak. Iki wis tekan kok. Wedi po? Minggring ah. Nah, iki sekarang lokasi ini ya. Wes lah, sama wae melu wedi. Nah, ngene iki. Wes. Sok yo. Wis kan lokasi. Wis meneng ae. Yo. Satu ya. Pansus tandet tandan tan polisus tan pokdek tan pokdan aku foto musim jaluk nomor 2 satu apa kayak wet disembah-sembah. Bener ini perlu dikerjaan. Wes menang ngono. Tak wacana sik menang. Menang kowe menang. Wes tenang wae kok ora wedis. Iki Bas. Uni. Aku penunggu kene. Ono apa kowe teko? Sampai tahun saya mbak iki putumu njaluk nomor sing koyo wingi meneh lah. Iki syaratnya ya, syaratnya wis ana. Wong panjenengan paringi. Iso diatur. Syaratnya apa wae? Iki syaratnya aku nggowo kembang kemangi mbah, terus es iki, es teh iki. 50-50. Tapi syaratnya kurang siji. Kowe mulai udah ya le. Masa awake dhewe kono dos. Alternatif sing liya wae lah mbah lah, aja dudunan laus isin iki ya, wis wanci-wanci koyo ngene. Wes. Kono ndang mulai. Wis mbak aku lah mbak, aku pamit. Ngali tadi. Sajane apa? Iya, aku seperti Yus. Seperti awake dhewe selamat ini, Mas. Aku wis terap biasa. Kita gak udah. Wis seperti awake dhewe tok nomor tenang wae. Saya mulai tok kemana? Aduh. Jangan kamu mulai kau. Oke. Nek menang ya soalnya. Kalem. Tahu. Kowe sik. Mungkin luas pokoknya. Alam. Rokok nggo kiwi. Aku bakal ikut akeh kayak gini. Lah sesuk tak elos iki. Kalem luas ora rewel, santai. Aku bengi temen pun gendeng. Nanti ku. Ora guyu. Iya teko guyu. Lho di apaan? Wingane ya, wingi. Masuk. Tenang, Bro. Semangat enak wae. Iya aku kayaknya nomor apik ini. Dukun gendeng. Apa
apes bro. Tapi kok sekalem cepat, kalem saya ngombe sik. Ora kok ngombe cak, rasa ngombe sik. Iya, diombeni sik, Kelas. Piye nomor nomor. Aduh piye cak. Saya ngene cak yo sertifikat tanah wis tak dol. BPKB motor tak dol cak, nggo nomor bengi cak. Aduh cak piye cak. Lho, piye? Metu ta ora nomere? Nomor jebule metune loro siji cak. Tuh. Iki kepiye? Bar. Gatekno setan gatel kok. Piye napa? Aku tak delok kok kono kok mundur nang ngene. Saiki ngene cak, aku sertifikat tanah. Duh, BPKB motor tak dol. Iki adol sapi cak, kanggo tonduk nomor ora metu cak. Apa masalah apa? Apa Iki ceritane njaluk nomor ning kono ning Rogo. Lah dikeki nomor yo wis eneng suarane dikeki nomor 505. Lah tak tampi ra metu cak piye yo wis. Aku dipegat lucuku. Goblok. Lah kok Wit mbok percaya. wah iki masalah iki. Iki masalah. Loh,